Wilujeng dalu, Darda. Wilujeng dalu Mas Dalang. Oh nggih, siap. Lange mboten saketut. Mazda no. Mazda wala wedodane ya? Nggih. Mazda no. Lah kuwi acara-acarane Mega. Panas jebon jero niku to? Oh nggih, ya benar itu ya. Heeh, nggih, dalu niki sowan teng sawahan Pengkol Jatiayu ya. Donganipun kagem warga wontenipun adicara rasul niki. Ya donganipun mugi-mugi langkung sae maju. Amin. Dan sehat selalu. Amin, matur sembah nuwun. Perjalanan dari rumah menuju sini berapa jam? Waduh, nggak tahu kalau mau. Oh lah. Tidur ya belum mau. Oh. Nimping iki ya ana bintang tamune sapa? Dik Arja Tatu. Oh ya, diaturi munggah rene. Heeh. Udah toh? Hah? Oh ya. Siap. Endi iki? Ya, enggak. Hah? Ikut siapa? Ya. Ya. Di caosi mic ya. Wilujeng dalu, Darda. Wilujeng dalu Mas Dalang. Oh nggih, siap. Lange mboten saketut. Mazda no. Mazda wala wedodane ya? Nggih. Mazda no. Lah kuwi acara-acarane Mega. Panas jebon jero niku to? Oh nggih, ya benar itu ya. Heeh, nggih, dalu niki sowan teng sawahan Pengkol Jatiayu ya. Donganipun kagem warga wontenipun adicara rasul niki. Ya donganipun mugi-mugi langkung sae maju. Amin. Dan sehat selalu. Amin, matur sembah nuwun. Perjalanan dari rumah menuju sini berapa jam? Waduh, nggak tahu kalau mau. Oh lah. Tidur ya belum mau. Oh. Lah iya. Iki mau nembang apa? Mau nyanyi lagu apa? Saya manut aja. Lagu Tatu. Oh ya, siap. Ya. Tatu aku sayang ibu niku. Kayak satu. Oh, satu. Tahu ya. Pun diganti to niku. Oh, pun diganti. Pun dewasa pun boten celat. Pun iso muni es. Ya, enggak Tatu. Aku sayang yang aku terima. Oh, apa
jandete jandete. Arda Tatu ngono kae ta. Nggih. Kondange di Arda Tatu kondange. Keteluke kan Arda. Arda. Iki ngaturaken panuwun dhateng warga masyarakat khususipun wonten ing Sawahan Jati Ayu Karangmojo Gunung Kidul. Menika pun sengkuyung menipun Pak Kus bebek goreng. Mau mampir ning bebek goreng ya, Dik? Nggih. Mam bebek apa mam pitik? Nila. Lah kok nila? Asliring karo apa jenenge senengane gak nila ya? Oh, senengane nila. Ya Allah. Jandi Arda iki luar biasa. Goyangane kok iso tekan ngisor ngono iki nilu sapa Dik kowe? Nggih piyambak. Oh, dadi otomatis. Nganggo otomatis kok ora ming anu metik bae berarti. Otomatis Bang. Oh iya. Lagune Mas Arda iki sing paling terkenal Mas Jujub nggih. Tatu. Terus napa milih sing setunggal nika? Napa nika sing ora iso bali nika lho. Ora iso bali. Apa nika? Ora iso mulih nika to? Oh, ora iso mulih. Lah yo engko yo mulih mosok ora iso. Mulih mosok ora mulih. Oh, dinyanyekke. Pak Ibu ngono. Lah nika. Lali kula jane. Oh, nggih. Mak bapak ya. Mak bapak ora iso mulih. Lah ora iso mulih ya tekon alamat apa ngono ya Dik ya. Mas, lah aku iki gumun mau matke player iki nang ngendi? Oh, nang kono ta. Iya luar biasa niki. Ugi pun sengkuyung kanca-kanca Wiranem nggih. Kanca-kanca Karang Taruna luar biasa wis disepot wingi ana jadilan ana bal-balan ana poli ya Mas Yusuf nggih. Luar biasa carane. Saiki wengine ana Arda Tatu sing sangat luar biasa menghibur warga masyarakat wonten ing Karangmojo. Sapa tadi Pak? Lagune Pak Ibu. Pak Bapak. Mas. Oh iya. Jarjit menengo jarjit. Kok jarjit ta? Ah nika lho sing ngedram nika lho. Oh nggih, Mbah Pomo barang tadi. Oh enten nika nggih Mbah Pomo. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Komplit dalang-dalang ngelempak sedaya. Nggih. Ya ora iso mulih monggo. Iso mau tekon wis nganggo bab. Apa kae? Map. Heeh, nganggo map. Wong pun enten wong wedok ngelekke. Napa? Nek nganggo ngarepe dalane rutene belok kanan ku belok kanan. Terus. Nek kula menggok ngiwa. Lah kok bisa ngiwa? Terus mriko lah kula ngeyeli ya. Oh, lah ora percaya cerak metu kiwa. Hadi ayale genti. Oh, terus. Mas belok nengen. Yo kudune iki ngiwa kok mosok nuruti nengen. Lho kamarku nang kiwa aku ya ngono. Oh, lah ngono. Berarti iki wis beda arahe. Wis ora nganggo map berarti. Pun mboten nganggo. Wong nek ngiwa niku arah teng Wonosari sing ngiwa ning Ponjong. Ora kualik. Mboten, lah kan sing mriki to. Heeh. Arahe ngidul. Lah, arahe ngidul. Terus kudune beloke ngiwa malah nengen. Kudune beloke nengen. Heeh, terus kula ngeyel ngiwa. Oh, wis. Omahku arahe ngiwa. Luput ke danek ngono pisan. Iya. Padine sing cerak. Heeh. Rasa gagas omong-omongane. Ya, sampun Mas. Nggih, nggo. Nggih. Goyangke sampai bawah ya, Dik ya. Aja sampai bawah kaya. Yo.
Satya Jaya ora iso mulih megono Ojo nak. ya tetap iso mulih tenan ning. Tetep iso saged Lah yo ora mung ning Konjong ning mulih ning tekan Proliman. Heeh, Mas Arda. Pak Ibu. Saiki ana lagu sing anyar saka Mas Arda. Apa niku? Wong kok ngene kok dibanding. Oke. Judule rasa banding-banding. Lah ya ora dibanding-banding. Ki makane mau tak jelaske sik to. Lah nggih, wong tresno niku ati ale ati. Mosok mangan ati terus. Pahit ati sirian. Mboten mangan antine mangan rempel mawon. Lho kok rempelone to, Dik? Dicoba ya. FF. Oh pakai F, pakai M. F. Yo, wong loro. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak koyah aku ya ora mampu. Mongsaku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Weh, dirungokke weh. Yo, Nang atiku menek kowe. anti meneh. Yo. Ngaturaken panuwun dhateng Pak Kus bebek goreng Mas Arda wonten ing Jati Ayu niki. Aye. Masih bersama Arda Tahu. Elek ketut. Elek ketut. Kok iso ketut? Oh Mas Dar ngono to. Iya. Nganggo L barang ya. Ya semene sik sini. Nggih, matur sembah nuwun. Sumene sawetawis niki minangkani gending-gending. Ya.
Iya yo minangkani gending apa pamundutan saka Pak Penewu. Ha iya. Iki ngersake caping gunung. Ha iya, sapa sing dikepareng kon bawa? Heeh, Pak. Ngatimin. Ha lah iya. Caping gunung. Iya. Heeh. Ya, Pak Ngatimin. Idung apa to drobek e? Ya, Bapak Timin. Rasa digatek kowe wae. Yo. Saben bengi nyawa Jengglenge, Mas. Kona Kecah kompak menika. Heeh. Nggih. yen majang Majang fotone dhek. mung karo jano kembang bae weton Wis. Patras. Pacitan sih. Pacitan. Sapiteng. pacitan Woi. Sarawi megap Patras. panas udan Iki mapite. Tekek lore ndase ireng. panas udan Oh nganti delek karo ayo dolong. peran karo kono kok ya Lah karo iki. pengegonge kae sumek gamyak Lagi. Angger wis ketemu lah. panas udan aling-aling caping gunung nadyan maton sarta Cara sulik kumandang suarane. Lakon